asmara coba kaya apa mumpung enek ratune gubuk asmara. Bir. Bocah kok saya mencorong mawa tejo. Nglirik kiwa suwung, nglirik nengen semangat. Ayo. Bir kita Ayu Setiani, Haryanto sarjana seni, Suprapto Siwi. Bir wis nate nyindeni kanca-kanca Amarta apa urung? Lupa, Pak. Lupa ya, lali ya. Nggih. Paling ora saiki wis nyengkuyung karo kadang-kadang Amarta. Mula suatu saat yen pas bapak prei ngono ki disambati karo kanca-kanca Amarta ya aja. Lah pas lunggar ya aja endo ngono ya, Nduk ya. Oke, Pak. Siap. Nggih. Ayo jumeneng coba kaya apa? Dibawani ayo. Nano. Pak Teguh ki ratune Pucung. Ayo. Disimak karo Pak Teguh. Ayo coba kaya apa? Ya, Nduk, bir kita. Nyingkar nyingkur lho cengkok kas ratu gubuk asmara ngeten iki. Lah iya aku mau maidu aku gurne roke kok ya ora maidu kok. Wong gampang suudon. Wiwitane nyingkar nyingkur lingsang yen keh mutan lelampahan kang kahuri. Waduh. Sapa kae iso sindengku? Ayo nggih. Aja-aja kuwi malah anu dulurku, adikku lanang, Putut Magetan. Ayo. Duduk ngawur. Sapa ta bir kae bir? Enggak ketok aku, Pak. Peteng kok. Oh, alah. Bae fan berate ayo Iya, bir Pak. kita lovers. Tresno tulus nadyaning gubuk asmara. Nggih. Suarane kok mirip kaya pake sing nggawa HP 1000 kae. Pirang-pirang kae lho, terus angger bar wayangan sukses. Ayo nggih. Ya, coba diaturake ya, diseragenke ya Mas Nopal. Semangat sing ngendang wis nganti pacangane. Ayo. Kaya Komoratih karo Komodo. Komodaya ya, tak kepruk ndasmu ora. Monggo dipun aturaken. Mas Tatang, wayangku ra mak pulas-pulasi piye, Pak. Dinteni aja ayo. Kono ngeboti anggit kok malah ora. Wayangku lho wis kaya ngene iki wis entek iki. Ayo, iki 12B iki pisan ayo. 12C ini randang dadi lek randang mulas ayo. Yo Bir, coba kaya apa? Ayo, gubuk asmara diaturake. Yuk.
Terus luar biasa. Uga tak aturake marang adi-adiku utawa anak-anakku mahasiswa mligine saka jurusan pedalangan isi Surakarta ingkang kepareng nunggoni karo Pak E ya. Nuwun. Yang akan memegang tongkat estafet dunia pewayangan panjenengan sedaya sing pinter anggene milah lan amilih piye menjawab tantangan zaman wayangan tetep berbobot tetap bermakna namun orang awam bisa menyayanginya. Aja kuwatir lek saiki bocah pedalangan ki walah jos-jos tenan kabeh. Sabetan renek sing ngelek apik kabeh. Keprakane walah diar ngene sing jenenge kotak iso mubeng seser kae. Ayo. Urung bab seni rupa wayang racake do ngerti karo wanda iso nyurek, iso mulas, iso natah lan uga iso nggapit wayang. Wis pokoke mumpuni sak kabehe. Wis ngibarate apa iki jenenge ban ki wis atos mung kare nyurung. Lah nyurunge ngangge apa? Ya kuwi siji srawung, loro ya nganggo prihatin. Piye carane prihatin? Lan uga pamane pacaran aja mung grudak-gruduk yen pancen arep dipek bojo tenan, bener-bener golek bojo sing pengawak wahyune katentreman. Lah kuwi. Kaya Bu SR kuwi wahyune katentreman kuwi. Wahyune kamulyan. Sebelum aku diterima oleh beliau, aku ini bukan apa-apa aku. Ngono. Ya kabeh mau pinurba dening Gusti ingkang nyipta jagat pancen keparenge kaya ngono. Mula yen ana sing arani sosok dalang ketrima ngoten yen kangge kula mboten wonten. Marai kendhu anggene wong sinau. Ingkang saged nuwun sewu dipun tresnani dipun gemari kalian masyarakat menika dalang ingkang peka kalian menapa ing dados kekarepanipun sedaya para penonton lah menika. Penonton kalian penanggap menika kados pundi kersanipun monggo dipun dherekaken ngeli ning aja nganti ngeli. Siap. Ayo saiki jaman hit-hite mbiyen taun 90-an. Angger Pak Anom Surata Om Warsino Sleng ngetokke elaelu kutha Solo geger. Ayo nggih. Zaman biyen kae. Heeh nggih, Jan. Iki coba sing tebih saking Pulo Gadung Mbak Trihastuti Retnawati. Kurang aja. Yen nembang elaelu niku lho. Nggih. Pulo Gadung Melati coba kaya apa. Melati rinunce. Mbak Tutik matur nuwun nggih panjenenganipun lemah teles nggih. Nggih, siap Pak Yoyo. Upami mengko nampane beda karo adate aja diperenguti. Niat ana ngibadah. Alah kula mboten butuh duit Pak. Kowe nek ngadeg sing ngongkon sapa? Lah nggih kula kan duduk lagi. Oh iya, saiki ngadeg ya, kok. Sesekali berdiri ndak apa-apa to. Lho sing merintah sampean kon lungguh sapa? Berdiri. Kaku Pak Yoyo. Ayo. Biyen ki enek sinden iki kon nembang langsung ngadeg karo dalange kon linggo neh. Tapi kula mboten isin. Ah, ya ora masalah wong ya. Kula wani wirang. Kulino kewirangan. Coba ela-elo menawi ngaturaken menika Mbak Trihastuti Retnawati Wigaring Tias Setya Asmara. Walah temenanan. Asmara napa? Asmara nala. Asmara dana. Ayo. Penyebar asmara. Ayo. Aku bayangane Tuti pamane terus saiki jelek dadi mahasiswa pedalangan ngono. Walah. Terus pripun? Kae mahasiswa lanang-lanange akhire ora tau mlebu. Ayo. Daweti. Daweti. Sor Prabawa karo Praguta. Ayo. Bapak, elai lo diaturake jajas. Yuk.
sinden tertua di Madangkara. Sesepuh ora tertua ngono kuwi ora. Tenan apike kaya ngono, melenggang nganti patah-patah. Ayo. Ngene nggih ngeling-eling ngono ora. Ndudahi mutiara kependhem ora. Mergo lek ra ditok kene kanca-kanca adate ya dosa lali. Ha iya, mergo kowe kesuwen lelaran wingi ora. Lah bareng si Tutik arep elah, Pak Heru arep engkiek malah. Kedendlang tak deleng. Kekelingan engkiek bare isin SMKI Karawitan ora. Engkiek. Nggih. Luar biasa, elok luar biasa. Nggih, sembah nuwun Mbak Triastuti Retnawati saking Pulau Gadung. Mbak Mira, weh iki mesake sing wiwit. Wah, kula minangka wakilipun anu nggih, Mbak. Wakilipun Bu Kesi selaku koordinator sinden nyuwun ngapunten wau ditunda latihanipun dadi benjing jenengan mboten dikabari. Oh, nggih mboten masalah kok. Akhire pripun jenengan mboten mriki? Misuh-misuh. Nggih, tengati. Tengati nggih. Mboten Pak, ngono wau malah jagongan kalih tiang RRI mriku. Kathah ilmu malahan. Oh, RRI pundi? Lah mriki to. Mriki to? Lah nggih to. Water aku ora ae. Ayo. Lah nggih malah kathah kancane. Lah iya, tata lahir ya guyang-guyu batine ya mesti aduh miso-miso ya. Mboten Pak, karena nggih belajar disiplin ugi. Oh ya, wah iki sing wajib dicontohi ngene iki. Mergo sing jenenge walah nggen kuwi kampung wayange lek sing ngajari apa-apa cah cilik-cilik lah om gendut kae. Ha iya. Angger tabuhan salahane, kleru gak ngono kuwi ayo. Lah kok rambuwi melu-melu. Kancane dijak njereng kelir sandosa. Ayo gas bagas gendang ngadeg gak. Ora. Rambu iya petingane wah nilene abang kabeh ning misuwe jos. Ayo nek saiki angger adus nembang dek yo. Ayo pirang-pirang jam dek iki wis nembang terus ayo. Ya Mbak Mira jumeneng Mbak. Ayo sing kekinian lah apalah. Ayo nggih. Monggo. Dadi kabeh dilayani, kabeh diladeni. Nggih, Bu Kesi malah ingkang request niki wau. Napa? Kusuma Wijaya. Wah nggih. Karyanipun sinten niku? Menika Pawestri. Oh, genduk Pak Pestri Nggih, nggih. kalian Mas Rendra. Wah, nggih luar biasa. Layak kok sastrane elok kaya ngono Mbak Westri. Nggih, leres. Putrane Pak Demul. Walah nggih. Kusuma Wijaya coba diaturake ya. Monggo to dipun aturaken dawuh saking panitia wau. Ae dhewe maksimal jam 3 kudu rampung. Ha wingi cak bagus gini jam 2 ora apa-apa. Ya ngene ning dingenekne ngene lho. Ayo. Di tengah. Ayo. Menika Mbak Mira saking aslinipun saking Nganjuk ning sampun kagarwa dening kadang kula. Nengge Adimas pitutur luhur. Lah nggih walah dadi piyai ya wah temenanen jos saiki ora ngira nduk mbiyen isih cilik melu aku isih umbel-umbelen kaya ngono. Nggih. Saiki Riyen tasih iso, umbelen nggih. Hah? Nggih riyen tasih umbelen saniki iya. pun mboten. Pun mboten nggih. Nggih. Terneh aku lho niki nggih gumun kalih panjenengan. Ngapa? Lah wit riyen ngantos sak menika kok mboten tuwek-tuwek. Pinten? Jenengan. Lah kan kedae kan kula kan leh nimbali kan bapak kalian Bu Kesi. Heeh, terus Nggih, ning anu tasik wagu. Badane Mas, Mbak, tapi kok ya sungkan. Tapi kok ora tuwek-tuwek ngoten lho maksudnya. lah kowe tak omongi tuwek karo ora iku gumantung cukurane. Cukurane. Angger Lah pripun to? let ngene iki ra tuwek. Lah mula kita ya. Ayo. Aja-aja rambu arep melu-melu e. Ayo. Ora apa-apa niku sing apik. Kowe ra apik kowe ora. Wis ya terima kasih ucapanmu padha karo dongamu muga-muga aku karo Bu Kesi ya diparingi awet enom ya. Amin. Awet sehat sing Nggih. penting ngono kuwi. Amin. Sampeyan ya anggene menjadi keluarga ya iso tentrem rahayu wilujeng. Amin pangestunipun. Nggih, monggo diaturake Kusuma Wijaya berpacu dalam melodi.
Surabaya sama Mira. Asik ekonomi. Matur nuwun pokoke. Ya, karo kadang-kadang Amarta lan ugi selaku sing merintis Amarta sapa? Babitri. Babitri Wahyana muga-muga tansah pinaringan sehat walafiat. Meling mergo awake dhewe ya kelingan to mbiyen jaman rekasane karo babe. Ha iya. Nek ndi-ndi karo mobile babe sing bukaan mburi kae. Angger menggok anak buah kon medun kabeh, bane dinggokne diangkat ae. Nggih, sehat selalu Mbak Fitri. Enong, eman-eman iki ora nembang. Lha penggemarmu iki mahasiswa pedalangan lho rumah samu. Angger kula mlebu ning kampus ning nggen ruang langsung winong pripun kabare? Apik. Terutama ya kuwi ingkang nembe wae diwisuda dadi sarjana seni. Sapa le? Yuda. Yuda iki nang kamar mandi ngarep kae. Anggere wis ngene. Tak rungokne kon njabok nong. Nong. Aku Yud. Oh nggih Pak E. Ayo. Biasa ilah ayo. Ayo. Kaya anggere nek sinden Madang Karayu nu Yuda wah top niki Pak. Jos niki Pak. Jos Pak. Anggere dipek wong wah Brigita pun mboten jos Pak. Wah winong Pak, winong. Nah, ben dipek karo wong pun mboten jos kelemen Pak. Ayo, tutik le tutik. Ayo Pak. Ning arep ya tau tak rungokne ya Tik. Dang, penake Dang. Ayo. Tole gadang ayo. Ya coba kaya apa? Pak rundi pacar to, Nong? Belum, Pak. Lah, kenapa sih? Cari yang seperti apa? Saya tuh agak trauma Pak, makanya jomblo terus gak etuk-etuk iki Pak. Ya tak ceritane piye aku pengen ngerti. Ayo. Dolane sobo kene lho soalnya Pak. Ayo ya sanu lah nembang ya nang ya. Coba kaya apa? Nong. Nong. Yut aku Pak E. Gandrung. Oh, iki wae sapa? Ayo. Ya, itu judulnya iki wae sapa, Pak? Kemarin ada apa? Katanya judulnya iki wae sapa toh, yang betul. Nggih, Gandrung. Loh, yang betul itu judulnya
Iki wae sapa? Apa ya? Oh ya Ya. monggo lah sing penting karyane Mas Anjarani. Kemarin di TikTok ada yang komen gitu. Oh, di TikTok lah ning Facebook kuwi judulnya gandrung. Oh iya. Nang IG karo ning micet barange gandrung. Ya nong. Enak ayo nembang nong. Ah. Nggih Pak, ayo. Ini aku duet sama Mas Yuda, Pak. Sama Aryuda. Ada yang kuwi jane. duetnya sama siapa? Ayo karo Pak Dalang ora. Oh iya, oke. Ngono nek aku ya iso. Baik, Pak. Ini beneran berdiri kan? Ah bener bener. Enggak itu Sampeyan nek. hukume wajib kuwi wajib. Eman-eman wong ya piyayene ayu, suarane apik, kakulitane ya kaya ngono. Awake ya weleh kaya ngono. Ayo. Tapi Nong. Mbok saya ini dicariin gitu loh, Pak. Aku asline dadi Pak Lekmu iki geden aku. Lah kenapa? Kok awake dhewe laire ora seangkatan ngono lho. Seangkatan kan wis iso dadi apa iki jenenge? Manajer. Oh iya. Astrada. Iya. Mungkin mau malah sore mau Astradaku sing nalika aku tek AS2 ya nusul rene. Siapa, Pak? Hah? Siapa? Oh, Mbak Kurniati Zaitun. Oh alah tadi toh Udah. pantesan Bu Kesi tadi kok tak lihat kok nggak semangat gitu loh hari ini. Siapa bilang Bu Kesi malah semangat lho. Wis rono. Ayo nong. Iya, cepet. Boleh. Anakmu guyu lho anakmu. Aku mbiyen yang ngono le. Bapak yo banyak aku yang guyu isin nek ra guyu lucu. Ayo. Lah aku iki sik tak filter bapak ngeri no mbiyen ayo. Ayo yo nah. Iya, Pak. Ya, iki wae sapa utawa apa mau gandrung. Gandrung. Coba diaturake. Yuk, dados yuk.
bakang gede lek sapa nang kento kandel uga gede nang iki piye nang lek sapa nang iki lek sapa nang iki piye lek sapa nang iki lek sapa nang Yud, dalam Pak E. Ayo iki. Suwe disederhanakan. Ayo. Kanca-kancane nak boy manut biayane. Ayo. Ayo ngene ae. Nggih, matur nuwun ingkang tanpa upami. Nggih, matur sedaya kemawon. Nggih. Sukses untuk kadang-kadang Amarta, sukses untuk RRI Surakarta, TVRI semanten ugi Manggya Rahayu, lan ugi sedaya ingkang kepareng rawuh mirsani wonten lokasi lan ugi wonten ing streaming. Kanca-kanca Madangkara, kanca-kanca Amarta sedaya kemawon monggo menawi leladi budaya. Yen nyambut gawe anggepen rejeki itu adalah jatah. Ewadene nyambut gawe iki niat ana ngibadah insyaallah kabeh selenggah tansah antuk barokah.